coba mengutung ngasarku sedih pangombong pengantin kang tansah menawi bagyo ngono dadan katur bobo tugas dalam busri pun sak warga tapi jejer keluarga kang hamelku karso kula bermatur para tamu sing datang sing ora bingur kang dahat kali gomo dane ngakram Pinayungan bendera ilang aturaken sewagung pangaso mugi kepareng ana kumampa pambiwara kepareng nyuwun kamardikan penggalih panjenengan sami kepareng kula nampi jejeban saking panjenenganipun Bapak Dikasih sak warga bilih hamrat iki saking jebul lampahipun bocor pahargyan kawah penganten wonten ing kalenggahan siang niku menawi saderengipun para rawu kinarya hamurmane kasih kami dhateng karya sumangga murih sing Gusti Kang Murba dene mugi-mugi Purwa Madya wasung lampahipun bocor pahargyan kalapan kanthi rayu dudutan manggil bidha sakara-kara itu dipakai kumpul coro panggilipun silat pun dipakai kami pun wonten ngarsanipun Gusti Kang Murba Bupati Mugi tansah diberkahan itu diraken ati coro panggilipun pengantin kanthi waosan basmalah besar Bismillahirrahmanirrahim mugi tansah juga kang ginai sing bodho langkah sinuju amin ya rabbal alamin Purwawi kang satu termatan kita diraken puter panggil kabadi dipun prati saged dening Ibu Indah saking Indah Purnama Profesional Wedding pramila sasana panggihipun pengantin sak cekapipun kasumbangaken kanthi sagung pakurmatan. Musim buah wakil mongso kula dumawan kuda saking panguwasa Gusti kang akarya dhateng. Ucapkan dari donalika samono pitaing Gusti kang sifat jalitan api wanita sumadyo netepi jajaring gesangan sing alami madya mesti dikira-kira jaring para kinun kang tahat pundi sarta hangelulu laksita harja ulat edi tahi didulung umuri sasampun mesti singkas masuk di martawani dijo terus Budya teges budi dhewe kang tuwa saking kusing pun galih. Iwon dene dulu salering pangesti kang tumuju ing kalpamen pinarengan. Samya panggih siap mojo temanten. Mugi tansah rahayu, rahayu, rahayu. Yang bawa kembar mayang saja Mas. Bapak ada saya di belakang nanti saya yang memanggil. Hamurmane bocor panggih putra kok ditemanten. Kang pataru dewa dari muncul dari sobat kembar mayang sido kali. Ing sasana kembar wis ngaranipun dewa mayang yen dadi kembar. Lengeng dina mangkung kandohan samya mangsa jumakan sahu malang binalangan kantal kang nastan gunang kasih hubungan tutup tunggu siap bojo kematen kakung katampi rauku dengan garmu apa sudah rauku dikandis tapi tidak dengan taklah begitu kapan ini tansah kabar yang kami siapa kami bersewati bukakan lawan lagu tingkat oleh papan kilorano bidol komponen margo selamat menuju sekabian mantu sudah ngomong nangis mengumpulkan Tuhan memang lirno tanpa kanan yang tantu dosa tulis siap mojo temanten putri
Sumuga wonten ing ngarsane Praga Mas Agung Setyo Rahardi. Putra kang dadi sidhaning sasana piniji. Lampah murid bocara ranu modho sigro. Kabane dene sirak modho kematen anani. Sawetawis sing karo sampun sumembah boten ngarsane Buddha Kakung. Kang Mas. Kula aturi model papan kang sae menika Kang Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Aswajinawati binatiraku roda air. Wajah amal tak kenal. Karwa tulung ayu kados Kang Mas Pandhawa berkata muga-muga bagya mulya sejane wong loro karwa. Cimaku sudah nuwun Kang Mas Pandhawa panjang kira belajar kamrane Gusti. Nalika sampun wis kaparingan dunya yang kakung bedina mengarsani Gusti Kang Maha Rasa bojoku kedalawanipun. Wong sakloro nangger dadi mangun balisi. Pranyata wis pecah mulai gane terus tinapak lipat dari sirat mojo kemanten kakung. Pecah mulai kanto pecah nawari sirat mojo kemanten. Sayangnya ing mangkono wis babar ing rasa sejati ya sejati ing rasa. Wujude tresno kang sejati ya sejati ing tresno. Tresno lain terus sing batin. Tresno awit saking alam dumugi. Tresno kang sejati dumugi akhiratipun siapa jemate sari bikin badhe nglampahi bangsane ing sasana wijian biring garwa sukunipun penganten kakung awit tukang siram sekar monco warna sekar maneka warna ligiripun sekar triwarna mawar pati mulang kanthi dadi pasmo lamun winawar ing manis lan makan kedhang lati. Mula saron pambukaing karya temu kang hanggu mantul kandolan tur padene mitro tumamik tubuh ing lomo. Jati dene wong lanang ing sasana sandhaping tarung kawus dinata murup sampun samya jumeneng kanthi abenajeng apa to kang dadi kasunyatane ing sasana wis tempuk pandulune tiyang sakloro catur netra linambaran budi luhur sakala wonten daya pangaribawa ingkang babar kersa dadi sarana pambukaing rasa ginake kang tumanem ing sanubari. Jawat Astoka Drondolo Yayah Renggang Gula Kumabur ing Bulu Datan Kini Sasari Wabinara Sosro Yutandrani Serak Kojo Tempaten Gini pun Badi Beberean Tantang Tukewolo Raket Kekedatan Genggang Sarik Wabibasani Tumli kau dengan utar Dini Juru Pangadi Sanyo Legai pun Ibu Indah Menungko Pranoto Busono Saking Gabuk Purwosari Bojonegoro utur kang sampun dumadi saking jalur kapras selibat panjang ilang apa tekan dadi darunane panjang ilang panjang menika pasemono panyuwunan donga wonten ing ngarsanipun Gusti Kang Manasa mugi nalika sirat bojo teman tasik desa wonten ing alam padang kaparingan yuswa kang panjang kaparingan berkah urip ingkang panjang tumuli ilang menika dadi tandha mitandi gegambarane sageto ical sukertane sirat mojo temanten ilang regeti ingkang hamu kawujengan keparing musik dimangun keluarga ingkang bagya mulya ayem tentrem kanjeng kalane donya teking delahan. Samar pamore susmo sinuksmo
nyedya marang lan putra mantu wujud dalam gawe punika cara bobot timbang mula ingkang salajengipun bobot ingkang jumeneng saking palengganipun mapan wonten sisih kananipun putra tumuli kadharaken Kanjeng Ibu sesarengan Rama Ibu mangke badhe anglengaken putra putri purwatane dampar kencana upacara tanem jeru badhe kalampahan wonten ing sasana Pandhapi Agung.